dipersiapno. Lek pokoke kono le. Wah, nek kono pinggon tikus re. Lah dalale guang iki lagi persiapan, Bos. Iya. Untuk berbuka puasa. Tempe penyet sambel lho. Pinter ya? Iya hebat ya. Oh, kalau Bos lagi di benahi ya. Jam piro lek kok wis Jemblem, Mas. Rondo loyal. iku sing anu kok tuku ku ya pokoke gemblonge kok goreng. Bawa di ini. Gemblong kae. Iya. Sebentar lagi iki rasane ning awak wis adem panas ndredeg ra karu-karuan bro. Lho kok iso padang ketintang urung kelihatannya urung sering ngene kok isek padang iki piye. Iya iki kene suasanane isek padang amarga habis turun hujan rintik-rintik iki mangan ning nggonku. Oh. Petukungan jajan jalah gak usah. Tuku jajan opo ning omahe? Panganan pirang-pirang kok tuku jajan. Bose muring-muring. Ulah-ulah pirang-pirang saya ora trimo. Apa itu jajan ae kaya gablek duit jenenge. Gak tuku gak sida. Wih, pelating ngene aja. Kaya panganane rojo aja. Pelating kaya ngono kuwi. Iki kerupuk nganu, guys. Kerupuk goreng wedi iki jane kerupuk iku enak nang iki digoreng karo minyak welas jios iki. Kalau sudah tua usahakan jangan banyak makan santan ya guys ya, akan berbahaya loh. Lak tenan toh langsung aja. Ini tempat saya iki jam piro suling jam 6 kurang. Tapi banyu dingine nanti lah Bos. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasuntu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, betul. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Oh. Kekas itu bentuk ngopo. Monggo Bose nderek dahar kalih goang rujak niki. Urung suling ketoke. Wis enek suling kok timang kok. Aku wis gak serantan ae iki wis. Ini kok wae. Itu somanggodin an ada Fardisari Romandona Hadi Sanati Fardo Iya, jeneng Rilata. kula review satu persatu niki banyu koklas nggih, niki banyu. Ora koklas. ketok. Ketok iki banyu. Kalau ketok so tanganmu tok. Kok silo kayak iso Mas guys. Sikilem apa asam urat? Asam betut. Niki bubuk. Terus iki usem-usem kacang. Alhamdulillah, aja kaya kono kudune ikune kamerane iku. Wis to, tak golekno sing nggon sing enak ngono lho. Ning kok ngisor lampu. Gua lah iya dadi loro warnane. Ngisor lampu, dolen ngisor lampu pas ku lho. Pokoke usahakan ning belakang lampu ning ngisor lampu. Halah wong kowe sing marah yo aku arek. Iki. Saiki kendal marah. Iki. Oh padha ae. Ini lho gak ngene gak. Gorengan. Sila ngono lho. Sikilem Nes. Iso mlebu.
Bismillahirrahmanirrahim arep membatalkan puasa niki menit. Sotange resik ngono ya. Penyanyi kok. Bukan paling enak terus. Sawak gerileh yo. Niki sego beras itu paling enak niku sego. Iki lho sego apa jenenge? Sego pemenyok niku lho. Tiwul kuwi lho sego tiwul niku jamane cilikane kula. Sego tiwul dijangan sayur ini juga lah sayur lodeh niku nyamplong ya kapan. Ini sayur lodeh iki. Sayur lodeh itu kula nyayur iki lho. Satu iki. Yo. Tobat tak masalah iki nggo sawung bengi ae. Iki lodeh iki biasane anggar bengi kuwi ora kok pangan. Sambel ku enake, guys, kalau anak nek makan gedek. Lesu yen lah. Kangenku lawan. Iki mbek apa jangan lodeh tenan to kandian kok. Iku nggoe mangan dipangan ku bengi mangan jangan lodeh iki yo kae enak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakas untuk penawatu sumanggoti mas. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, wis tuwek kok. Ayo tadi ya. Karek arep maca kok kae enak payu. Enak. Kandian ku anak sopo. Pinter kok. Kalau untuk di atas untuk mangkuwe Kasinan to. Pak, Aku biasa musim kacang. ora ceritane kasih. Porsine pangane pemasak. Ayo segera ra karo-karuan. Ayo enak kok ora guru-guru kan. Kuncine wong mangan ki asuh terus. Banyu kopas ya sih. Rupa iki ya jenenge rokok keren iki, tak keren-keren enak ya. Urip nah. Keren banget. Iku kuwe rasane beda kok kurang rasane pisan. Enak. Kamu ini yo bisa makan penting. Berarti gak sesahur. Digandeng wis mriki jange sayur lodeh tukon saiki sayur dhewe. Kacang-kacangan. Asu. Aku jane dirembang sapi ngono sambil emosi wis ora nampak panganan. Damen garing sasa Yang musim kok ya.
enake kok ora guru-guru yo. Udah kita kirain tuh. Orang warna datar tahu memang. Nyampang pulang dadaran dok. Wow. Enak, kayak kowe enak, kurang. Iya tapi kurang mantap. Oh coba masak aku rasa ayam masak nunggu wah, pitik modok pitik kok diwarno. Tarung. Juga wapi ngomong panan malah kena diwarai mangan sithik-sithik kalau mangan ampot kalau mangan sampot ini kilo kaya sampe bukong kowe nganti sahur lho nek sahurnya salah kasih makan. Wah, banyu koklas segeri ra karo-karuan. Jadi koklas iki aku nganggo banyu koklas tok sih. Dhisik jaman urung duwe koklas. Aku anggere sore tak tukaro tak okon tuku es batu. Es batu ono. Aja kaya nganu mari Mas. Halo Mas. Makanan berat ya iku dene kowe nek utangku sados. Mungkin kapan Pak kok syuting? Goreng enak kok. Blok. Ini kerupuk ini goreng berarti digoreng berdua. Ini kerupuk digoreng kalau pasir gawan apa pasir ini pasir gawan, pasir laut bisa. Pasir itu diayak. Diayak sampai tumbas sih pasir ini. Tumbas, dipepe, diayak dan digoreng itu. Memang teknik zaman kuno, sebabnya zaman kuno itu ambil tuku lengo gak iso. Jadi panganan saya kan bisa lihat. Jadi yo enaknya digoreng karo minyak. Goreng karo minyak atau goreng karo dhisik kayak enak. Jadi langsung untuk goreng di uti. Goreng mbek ora kayak. Ojo, tahu nih. Tahu. Enak digoreng gede, lembut goreng minyak, enak. Nak kaji ini tak masak merah. Itu lembut meceng aja dia. Kapan malah lembut. Nanti sore kok Jangan buka beli. karena kowe aku buka. Aku buka agak sahur, aku narik. Saya narik ya gue. Iya. Wis tanggung jawab poso yo.
Anget-anget dhewe. Tapi piye kan mantan ora ana otek yo kebelanjur nganti jam. Kayak nganti jam mana? Apa ada? Wah, sepot emang. Sopo kotok tem wis tak obong gluk-gluk. Nenek piye lho, wis tak ngap, wis tak lemno, wis tak ngembui, wis tak petik-petikno. Arep pangan. Pangan saiki nok. Kira aku milih bengi. Mak godang. Buka pengen papat, undang dulu, tunggu neh. Langsung mantuk. Jalan neh. Ini kami tak buka pengen papat ya deh. Melek. Wah, saiki mang ora nek gawe popot mak ngantuk ae lho. Melek iki. Oh, ngono. Ada hari-hari biasa kok aku kan gak iso pangkurawan gak iso. Hari-hari biasa aku lho. Mesti aku setengah 5. Dan 5 tangi di pasar. Ngajak buah. Terus buah lagi tolukem kuwi. Tolukem kuwi. Makan. Japane karo tolukem makan kok santai kadang-kadang yo nganti sore awake lagi apik yo sedina teh. Kebanyakan yo sore aku jam 4 gitu deh. Mesongan ngantuk aku makan. Ya, ngapa liwat situ yo ketemu kok. Itu itu tingklek. Tingklek. Wah. Ya kan itu Isu budal mana kita apa turu loh. Ya aku budal jam 09.00 jam 10. Dengan tani wong tuku kok Terus yo payu. Budal ke susu, belanja ke susu, mangan ke susu, aku gak tahu santai. Buka Santai. semangat kerja kok. Ya budal Lah awak kowe yo kerja ning pabrik leda-lede di untuk duit. neni wong. Budal lawan yo untuk duit. Ya besok yo untuk duit. Kok yo bingung rasa kapan. Ini situasi dalam keadaan dan iki yo ora iso ngono kecuali dalam Budal isu-isuan ki yo sing mangan rujak isu so. enak wong nyidam kok wong nyidam lho untuk karepe dhewe wong nyidam iki karepe sing melo kadang-kadang yo pengen mangan isu umbi enak. Jenengan enten sing ngarep kelompok ngeten iki. Enakmu. Enak. Ini kerupuk gurih enak niku jenengan langsung digoreng pakai minyak nggih. Oh, kerupuk upel ora enak kok. Kok iki saya enak tadi. Gak enak. Anak kerupuk tambah. Ngene iki kerupuk sing murah iki wong poso. Oh, Pernah kerupuk lagi. Iki hampir mirip pangan kok kerupuk lagi. rasanya kembang. Tapi lek digoreng wedi rasane gak kerupuk lagi. Biasa. Gawean asli Rahu Batu. Oh, tak kira produksi pabrikan. Oh, masa. Ora gelem lho kok. Nggo buah. Buah enak kan itu. Ruangan mek sampe telo. Kayak kok aneh kerupuk. Apa niku? Baju kanu. Pecel. Yang diarani kerupuk pecel itu piye? Enak Mas, gak sambal, gak video iki, jangan. Enak. Wah, iki wong tuku sik utuh wae, gak omang kowe. Aku wong kantak kok. Hanya saiki tuku wae minta.
konsumsi apa ae iki ora tau entah akeh. Aku wis lemu. Wah, aku koyo ngono kok. Diajak. Kerja apa sih? Gajah mantra. Guru-guru. Gua lemu gak kaget. Wong lemu ki abot. Wong aku yo abot, ambekane nggus-nggusan. Nek wong lemu-lemu. Yang ngono kok. Mane rata-rata wong lemu ki badokane akeh, ora ditane wong lemu badokane sithik iso ora ditane. Bohong besar. Wong lemu ki badokane 4 wong. Yang kue kudu bajukannya patang uang. Ah. Titik lho. Ora nek wong lemu badokane wis ora dekek kan. Aku ora suka ngomong akeh. Wes enak iki. Wes Tentang beribu emblem. Nyatane ku yung bahasa cakek hijau ya wong mau lesu aku. Dari biasa aku muangan gitu kok. asline ya jan nek kowe gak kek dhuwit gak mau mangan. Ben kek dhuwit kok ya mangan tenan aku pernah gak tau kek dhuwit aku masak aku dhewe mangan. Kok pakai gua nganu dari pasir iki. Banyak kok. Ya itu ya. Banyak banget terus sini. Hebat. Nah, karakter telurnya medok iki, gede enak. Awalnya wong kuwi nggak gendeng enak. Nek tuku nyung. Tak ana lipin kaya kuwi. Itu rasanya. Tapi buat dimasak murah. Guys, ono penyet aku tutup kok kene. Wis. Waduh, tengkole tinggal tekan ya. Bocah ya, Betul, dengkul Mas, ya. kali kacang. Tinggingan ora piye-piye. Nggih, cekap semanten anggen kawula buka ing sore menika. Mugi dadosa berkah barokah. Boten kata rumpen atur dumateng panjenengan pamirsa ingkang tansah pinaringan karahajan pirsani kala boten wonten alas tukar menapa-menapa. Mugi panjenengan anggenipun seja urip ning alam bebrayan saged nggayuh kaluhuraning gesang. Makaten Akhirul salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kopat godhonge klapa menawi lepat dirabekno kula. Salah. Kopat godhonge klapa menawi lepat nyuwun ngapura. Dirabekno. Tok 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 tung tung. Mantan ketoprak wae. Mantan ketoprak.